Yuk dikasih satu tebang irama Qasidah ada Hitanan bersama artisnya dari Campur Sari Cipto Laras Margo Utomo. Yuk ayo dong goyang dong kayak tombok pegel. Menjalankan syariat Nabi Allah Ibrahim sebagai amal anbiya yang dikasihi Allah tersebut Nabi Allah. Adikku sayang, oh adikku sayang, masanya kau kan dihitangkan. Adikku sayang, oh adikku sayang, ini masanya kau kan dihitangkan. Menjalankan syariat Nabi Allah Ibrahim sebagai akmal abiyah yang dikasih Allah tersebut Khalilullah. Sebagai tauladan sungguh mulia menjalankan kewajiban. Oh adikku sayang, adikku sayang, oh adikku sayang, adikku sayang, ini masanya kau kan dihitangkan. dihitangkan. Adikku
syariat Nabi Allah Ibrahim sebagai akal anbiya yang dikasih Allah tersebut Khalilullah. Matur sembah nuwun Bapak Ibu ingkang jagung-jagung lelean wonten ing dalemipun Bapak Kambali Dalah Ibu Watin wonten lelagon khitanan karena malam ini adalah hari tasyukuran khitanannya adik anake. Nah, anake sapa jenenge? Muhammad Rizki Pratama. Terima kasih atas pertemuan pada malam hari ini. Sudah perkenalkan artis-artisnya dari Campur Sari, Cipto Laras Warga Utomo. Ing dalu punika badhe paring panglipur dumateng panjenengan tika sami Bapak Ibu ingkang nembe lelekan jagung-jagung wonten ing dalimpun Bapak Kambali Dalah Ibu Watin. Sing jenenge Pak Kambali ki ndi? Aku ki malah durung ngerti. Durung ngerti wong aku sing tak arteni ya Pak Bekan. Kowe roh megah. Pak Rokeman, Pak Agung. Gedhe dhuwur. Dhisik iki kancaku ngempek kayu ketebon. Gedhe dhuwur blangah-blangah. Lah nika Pak Bekan saking Melati Wergu. Nggih Melati nggih Pak Bekan nggih. Heeh nggih dhisik kanca Bapak Sutiono. Dhisik iki kancaku Pura iku banggep. Nggih. Ora arti Pak Kambali kowe. Niteni Pak Kambali ki gampang. Titenane gampange. Titenane kok nggawa klambi sae papat, sae molo-molo, iku jenenge Pak Kambali. Mergo bisane molo-molo sae mergo kebak angklop. Gampang titenane iku. Titenane ngono. Nek tak lurah-lurur ra ono. Ayo wong pancen kero. Saiki satu artisnya ini yang paling ujung barat ya. Kita panggil ini adalah Waginah Uceng. Ayo Mbak Yu. Ora Waginah. Pentolane do lah, pentol mbok pangku kok. Iya. Iya, sepote kaya ketoprak. Nah, iki sepote ketoprak. Ini upamane ketoprak. Ya toh. Aku dadi angkleng germo. Liru. Apa kowe mau? Angkleng germo. Upama germo. Sing bener apa? Angkleng Darmo. Lah yo angkleng Darmo. Lho. Sing salah sapa? Sing salah ndekne muni angkleng germo. Iki salah terus wis. Iki angkleng Darmo. Aku sing ndi? Salah. Bener sing angkleng. Iki Ambarwati. Ayo perkenalkan sayang. Salam-salam riyen diucap dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Perkenalan Mas. Perkenalan. Nggih, ditepangaken nami kula Ita Puspitasari, nggih ibu-ibu, bapak-bapak saking Purwodadi. Lah iya. Adoh dhewe. Oh kono niki omahe nganu Bu. Omahe niku Slemek. Desa Slemek. Slemek iku apa? Godhong udah dige Slemek. Uga Slemek sego. Godhong. Rumang sam. Ora Slemek. Nah, niki nek teng dalem niki bakul kangkung. Nggih. Gua ape wong. Buka aib wong. Lho iki ora aib, iki adalah usaha. Biarpun itu jualan kangkung kayak sayur apa saja, yang penting kita orang manusia hidup harus berusaha. Kok retinan lho Mas sampean? Bakul buah. Lho aku reti wong aku pas tuku kangkung kayak iki mbok kae saombyok. Bakul buah dari mana? Yo ngono. Monggo ngersakake lagu napa? Diaturi Lilo. Lilo. Awit Lilo niki penggale Pak Kambali kalene Ibu Wati niki sampun lilong legowo tasukuran ngitanaken putranipun ugi ngundang sanak kadang lan sedulur tangga-tangga teparuh sami sayek sekaproyo samiya menghormati tasukuranipun Bapak Kambali Dalah Ibu Watin. Nah, ya diparingi lagu Lilo. Gayeng nggih. Bapak Ibu ingkang badhe atensi nyuwun lagu monggo. Sing penting nganggo aja tali kotak. Kota ngeje taline semampir. Yuk.
Dikasih satu tebang ada irama campur sari Lilo bersama artisnya dari kota Purwodadi Gerobokan. Kemudian satu tembang ada Lilo bersama campur sari Cipto Laras. Dados. Asik ye. Temenan aku ra blenjani karo kowe sayang. Ojo bisa sayang. Pancen apa jroning ati nanging aku ra bisa ngoncati. Masih bersama Cipto Laras Warga Utama. Jelas kanggo kowe to wong ayu. Wes ngati tolong ketiga. Iya tolong ketiga. Nanging sliramu ora kirim warta. Wis tak kirimi warta. Bareng saiki wis teko kowe malah gandeng wanita liya. Ojo kuwatir aku ora gandeng wanita liya. Iya. Ora ngira kowe madhep laline asmara. Tresnaku kang tulus suci rambut jaga malam babeh janji. Ngapusi sayang. Karo sliramu
lagu campur sari lho. Iki mau sing sisih tengen ki ngene. Pripun? Beseni ngene. Ora ngono penyanyi ku wis ndanak pira ngono. Perawan lho Mas. Aku tak jawab. Heeh, jawab piye? Niki dereng danak, niki nembe SMP. Aku ya ngono. Lho SMP niku napa? Sampun manak 7. Wong ijek perawan lho Mas. Perawak Bu, jenengan percaya nek jek perawan kok semene iki rondone sepiro? Ya toh? Kok rondo to Mas? Ayo perawan iki semene bisa randane sepiro? Bapake? Nggih. Nyuwun lagu napa? Nggih. PP apa? PP apa? Ibu-ibu napa Bu? Napa Bu? Napa? Hari Solasi. Ora ana Bu hari Solasi ku. Hah? Solasi ki nemplek napa? Solasi biasanya kan nggih nemplekake kertas, bing supaya kantil. Kelinci ucul Mas. Niki ibu niki biasane napa? Kok njaluk kelinci ucul? Biasane pengembara kambing. Kembare wedhe tanah dompet. Lho kandhani kok. Lho, piye to? Aku mau wis tak lirik wiwit mau. Buke sing nomor 2 teko ngarep kok wis besenak-beseni nutu dompet. Dompete dompet 25. Nanti kowe dompet 25. Apa kuwi Mas? Toko Mas. Oh, toko Mas. Gak apa-apa nggih, Bu. Gak apa-apa sing penting duwite. Gak apa-apa. Kelinci ucul Pak Wartono. Iya. Iya, matur sembahane nggih Bu nggih atas sedakoe. Wong niki iki bakul kangkung teng pasar godhong. Ngene iki nek kangkunge mboten las iki ya bosok. Moga-moga tak dongakno, Nduk. Kangkunge mlaris. Piye? Ya wis ora apa-apa nyambut gawe usaha. Nggih. Kelinci iku ucul ya. Aja mustang-musting kowe. Pada malam hari ini campur sari saking Cipto Laras Warga Utomo streaming dari Digital TV ya. Ini dari Digital TV ini selalu mengikuti Warga Utomo. Main dimanapun dia pasti ikut karena Warga Utomo sudah meledak di dalam YouTube. Siapa yang tidak tahu Warga Utomo di dalam YouTube? Mulane aku ke syuting terus. Monggo dados Pak Wartono kelinci ucul. Wonten apa boten? Wonten. Ayo sayang. Ngadeg alon-alon sinambi ngopeni kelinci ucul.
Kelinci ucul sampun nggih. Matur sembah nuwun niki permintaan Ibu sinten saya Ibu? Bu, jenengan namine sinten? Namine Sri Aminah. Sri Aminah. Bu Sri kapan kowe bali? Soda ene. Diarep-arep Ibu Mainah. Ha, kena nggih lagu jengene kok. Nek jengene meneh alah jengen ku apa? Jengen kok gepeng. Ora apa-apa. Dibang jenenge kondang. Lho malah apik, kondang wis kuncara wis kesuwur. Kondang ya kadang kala ana sing elek. Lho kok iso? Kondange nek maling wae kondang tenan. Alah wong aku maling ya kowe barang. Ora mung apik tos mbek bedhek. Ah kowe baru ancen nyatane jengenku kondang. Gepeng ya kadang kala ana sing apik. Ah nek wong gepeng ya mesti ki ya elek. Oh, harus sing apik. Wong menungso kok gepeng malah kaya kelir. Nek lur krupuke apa ora sing gepeng? Ana sing bunder. Nek sing bunder malah atos. Iku ora atos. Kerupuk nglinting. Wes dilanjut. Ya, satu persembahan, satu campur sari, lagu-lagu berirama campur sari. Mbok menika panjenengan Bapak Ibu kadang-kadang muda werda kakung putri ingkang badhe ngersakaken lelagon campur sari utawi dangdut monggo kami persilakan. Ini adalah bebas wong kancane dhewe kabeh. Nah, niki artisnya ada 5. Abalonku ada 5 dor. Ngene iki ya persis kaya lagu bocah SD. Abalonku ada 5. Iku nek sing nyanyi iki ora wong Jawa. Nek sing nyanyi iki wong Tionghoa. Wong Tionghoa iku lah nek ngomong ku beda, bideng ya. Iya. Iya. Aku tahu mertamu ndone wong Cina Tionghoa ki aku yo malah bingung. Bingunge lho. Aku mlebu TV niki gedhi ngono. Heeh. Kok Tofim kok gede kok, hai ya, TV saya besar. Lu pakai remote control loh. Iya, TV saya pakai remote control. Ngono kok. Lah wong bindeng iku piye ora cetok. Ora mah itu aja omongane ngono. Yuk dikasih satu tembang, ini ada artisnya dari Kulon Dongso, Lor Ngelo, Kidul Payaman. Satu tembangnya ada apa saya? Alias Karangrowo. Hah? Joko Mlarat. Oh Dino Pak Warto. Jenenge sapa Pak? Joko Mlarat iki. Nggih, jambu alas mangke kula Wagiman. aturi nggih. Niki nek artise sampun. Hah? Lho Ibu mosok kok nyanyi. Nyuwun jambu alas, Bu. Pun dalu niki borong jenengan mawon nggih. Ah, dompete tes yang tenisine mboten. Aja guyu ah. Kok guyu berane tanduri abang. Pak Wagiman jalu Joko Mlarat. Mangke nggih kira kasih niki Ibu nggih wonten mangke jambu alas. Dino dikasih satu tembang. Ada artisnya dari lalatan Kota Air.
ya kesusu mulai. Ini sayang, merah Ibu Sri Aminah. Iya, merah sedulure. Matur sembah nuwun Ibu. Nggih, tak dongakno sehat selalu. Tak dongakno panjang leswane, tambah rezekine, adana bilahine. Niki pinangka sedekah. Nggih. Amin sewu nggih tangan kiwa nggih. Soale tangan tengen gendho komik ya. Iya. Doa. Aja kuatir. Matur sembah nuwun. Aku rembok kamera yo. Kamera. Kok didono bapak ya. Nah iki gambare Mas Kondang sing gandeng dhewe. Iya. Matur sembah nuwun. Aja
Matur sembah nuwun dan juga terima kasih satu tembangnya dari artisnya dari lalatan kota banjir dan juga kota air ya. Cukup suaranya bagus sekali. Ini seandainya ikut akademi di Indosiar juara nomor petang puluh siji. Petang puluh papat. Ini juga memenuhi permintaan dari Ibu Sri Aminah dan juga nanti ada Joko Melarat dari Bapak Sinten wau. Nggih matur sembah nuwun sugeng dalu para tamu undangan, Bapak Ibu ingkang sampun lelekan wonten ing dalemipun Bapak Kambali dalah Ibu Watin. Dan ini juga wonten kadang kula sedulur kula Om Kasdono ya juga duduk-duduk di sini untuk lelekan di rumahnya Bapak Kambali. Sugeng dalu Om Kasdono pada malam hari ini ingkang sampun nderekaken ngregengaken swasana wonten ing laladan Dukuh Njongso sesarengan nimbali bersama campur sari Cipto Laras Warga Utomo ya. Terima kasih Ki Ali dan juga tidak ketinggalan audio sound system ya. Apa namanya Mas audio sound systemnya? Riva ya, yang dari lalatan undaan di desa Beru Genjang ya. Benar Mas? Betul, dari Beru Genjang ya. Ini Beru Genjang sayang. Sing Beru Genjang iki kuwi salah. Ini juga artisnya Bapak Ibu yang paling barat ini paling ujung adalah artisnya dari Ketoprak Langen Marsudi Budoyo. Mbok nome Jongso apitan mangke sonda ini nimbali Langen Marsudi Budoyo. Niki artisnya. Yang ini artisnya dari Taman Sari Ketoprak Panji Anom yang dari Undaan Kuto. Ini adalah campur sari dari Kota Banjir ya. Ini permintaan satu tembang ada jambu alas dikasih. Monggo Pak Wartono mangke sak sampunipun jambu alas panyuwun saking Bapak Sin mau wonten Joko Melarat. Biyayine malah ngira. Wong abi mlaku kok. Oh abi mlaku. Mbok menawa ndekne muleh njipuk duit ya sapa reti ya to jalmutan kena kene ra nggih diparingi jambalase nggih dalu niki diborong ibu-ibu nggih kersane nggih jengro gang raga kok piye to ya ayo dikasih satu tembang ada jambu alas ayo Mbak Novi Mbak Novita ya iya jambu alas yo permintaan spesial khusus untuk Ibu Sri Alvina. Esok-esok tak Ikan manis esok manis esok ayo gue joget Bu. Dia bergoyang bersama Cipto Laras Warga Utomo. Sayange wis duwe bojo Wes tak pegat Mas. Aku Ngedung tresno ate iso rasane ati lakon dadi jodoh Warga Utomo.
rasane manis rasane tak tani rondone sayange wis duwe bojo nanging lagi loro aku wis kadung awis kadung tresno nelongso rasane ati aku bakal melu duwe Cipta laras warga utama KTV Abu alas kulite ijo jadi kakas wes duwe foto ada gula ada sengkut durung rodo ada kira asupan ning batin masih kula sidoti kami ate-kate ngati ora bakal urugati sumpah wis janji mas arep sehidup semati asa nang lan sedih bareng